Yes, Bud. Aku tak nak makmu, ya. Wis, tak tanya, Oma. Wis. Ada yang di? Tak nak main kembus. Sini, ngepel sih, ngepel sih. Tak dintel, ini. Bapak, di mana Ibu Diman, Setiawan, Maman. Bapak. Hah? Mas ngepel sih, ya. Diman. Dumelai, aku tak belanja sih lo ya. Ya mi. Ya wes, assalamualaikum. Salam. Wah, kumpung mami gurung tak koi, tak budal si ai. Bukan lagi. Kon nyaking pitik pisan, jaket cakingan pisan. Anu kok cacak koyo Lah, but yo korek. Yo apa terusan iki? Parah nih ya. Beta wis tetep kono, Mas. Cacakku. Tapi kan ono oleh gandeng tok di pinggiran ya. Oh iya, wis. Ngono. Kowe iki ya. Wis. Jaket iki gawe sangkut nutuk akhire. Ayo ta. Lu. Iya, yo pawane yo. Mas mau nak masmu? Mau apa kita? Ini mana untuk gandengan ya? Iya. Nanti bung Joni gile, kok kata-kata kau? Ambo di tengah ni kata-kata kau hari.
Waduh. Kene lho. Iya wis, tak lungguh kene. Baik lah. Baik are. Onten sopo? Ken jamoni le. Jamu apa sih? Mulawak. Ya saya wis salah lali kalah. Kalah. Ni ae le aku. Nah, ngene ya. Ayo le. Ayo. Ayo. Tidur ta sih. Patu we patu. Mutun. Mutun. Kupinge cokot tun. Kang cakar-cakar ono jambak-jambak ono. Mikun mikun. Sampe iki. Bar mulu lo iki. Ngene iku. Bar mulu yo. Menang tok. Menang tok iki. Kancang kem gerut wong e wis sampe iki. Ini kan boleh kandengan pinggiran udah duh enggak kan bete sih jine nanti ki wah dah mau sih dipangan but waduh sakti bete kira wah iya dipangan but kawat dengen ini wisan karena gede ini dek masa dilek langsung diuntal ngono paling ae kawat deh lah ibu memang yo apa sih sakti temen bete iki sumpah. Ayo, pangan paling musuh ni mau. Wadim orang tu itu. Naya, nanti mau. Ayo, nai awak dewi kat dia mau kandengan nai. Kau. Tui, bakal rencana ya. Wah, oh boy, gua blok kan. Kau nak wes pisan? Mayan yo. Iyo, bapa boh salah mayu. Aih, ah, kau boleh. Mayan. Mayan kat dia boleh kandengan nai. Mayan. Kita karam bro. Tuh. Nanti pada kubut. Nanti ini mau. Iyo. Kontakin gua kontak ke. Kak lo, kan juga tas ini mau ngecek mau. Waduh kantil bud, kontakin bud. Oke, man. Oke, ini mah bud, badai bud. Gimana tuh? Bener lo, salah dia itu ngantil lo kan tadi mau. Iya. Tuh, bud. Apa rek, Budiman rek? Apa? Sama di bujuku, pada aku hilang bud. Ini lumayan nih, bete. Bete aja lo. Pete kon padha nu peda but. Pete peda iki, pete iki. Pete ngene tu peda. Lho, pete ajae iki, pete mangan pete. Peda iso mangan peda ta? Ga iso, pete iso mangan pete ya. Pete iki mau ajae. Peda ku ilang ku. Lho, pete mahal iki. Mahal untumu ngono ah. Jeneng padha nak kantun. Ya kantun jene, lu. Gak apa-apa, tapi itu lumayan sih. Lumayan untukmu lah, Bud. Pada kano. Pada kano. Luuuuh. Pete mau sepeda, Bud. Coba dilok no, Pete ini. Dilok no, ya apa sih? Ini sepeda ini. Walau, Bud. Eh, kau no. Hei, kau. Ini kan Pete ku. Pete apa? Kamu nemu nang kano. Pete sapa? Lah iki nandi? Iya, lah pete ku nandi? Tarung iku. Kon ngurusi pete padaku lho. Ya Allah. Ilang kok padaku ning njupuk. Sik sik sik. Mbote ke ndi pedae iku? Kene mau. Kene. Kon tak jare iki kante kok. Gawe muka tas, muka cok njuk tas iki lho. Parekan kon medeni arek iki mau. Medeni kene kate gul kandengan kok. Tak sakan kok intel mang. Ayo, aku no iki pete iki siji iki nandi. Ngono iki siji mau. Dipangan. Ini nandi. Oh, dipangan. Pangan iki. Pangan warung gedhe. Masa mau pete ku kan ibal pe. Kajane pete iki kok. Pedaku lho. Pete tarek. Mbak anu lho pete dhewe pete. Lho. PT uga kaya kok.
petaku kok gak kayak koyo pisan. Wis jenenge ilang ati yo pemane. Berantre tor. Petaku ndi? Aku gak ngerti urusanmu. Jane peda iki. Lho kamu duwe juga. Ayo. Aku duwe. Oh, kamu duwe. Lho, oi petaku iki. Lho. Petaku ndi? Petau sih. Eh, kok duwe nang dealer. Nang dealer. Lho, balik. Pedaku. Oh, hei. Ngurus. Pedaku kok. Kapok. Hei, pedaku. Ngurus. Hei, kapok. Put, pedaku put. Berkarya, gak usah malu, malu. Hidup sekali harus berarti.